munggah ke. Idi ang dono ya. Rasa hancur kaya remu ni jero dada. Waktu sirang aku iya ninga depan mata. Sirawis tega lebih baik berpisah. Nok, sira kaya KR kaya nok, Kang Mas. Wong wadon Kang Mas. Sabar Kang. Ada wong lanang sing menggawe, wong lanang sing akeh duwite, kali jajan bae sih Kang. Anak konon sing sebenarnya 300, bakal sebenarnya 200, sing sebenarnya 1 ke. Duduk masalah mengkonon. Ari wong perasaan si cakuk kanggo ati mas. Oh. Atiku ana loro. Si pertama. Ati gede. Si kedua. Ati cilik. Berarti kudu hati-hati. Bakal ati cilik beri kena dibohongi mas. Oh. Betul. Kita orang ngerti nang apa kudu terjadi. Sudah kena sih mas, habis kata pancikan ya mas. Padahal pengene cari ini. Ngomong sayang bos hijab. Salah apa lan apa dosa nekakan. Sirat tega selingkuh karo wong liya. Kalak aku dengan Kang anggur-angguran wong wadon lo. Terus wong wadon lo anggur-anggur puyuh-puyuh anggur-anggur. Yen wis ora suka dicaya kake sanok ngomongan. Asin jekang ning anan isin aja gawe cerita besok tua. Terserah Kang Asep ora kuasa. Lagi mikir puasa ku. Dosa siksa si nanggung sapa. Ada Lord inget nok ting dunia anak neraka nok. Ya benar ya Kang. Semene setia nok. Jaluk apa tak kena kaken. Jaluk apa tak kena kaken. Serok nok, serok nok. Tapi ternyata balasannya apa wong wadon? Apa sih Kang? Apa balasannya wong wadon? Priwen, anggur-anggurane dikorak-kare ning wong lanang seje. Hei, dikorak-kare ning wong lanang seje. Hey. Apa beli wong wadon kurang ajar mongkon? Hei, Dok. Makasih ya betul dikorak-kare ana beli video e. Video e beli video e. Lara ati, lara ati. Kene video Dok. Rasa coklat. Kering kaya kering banyu mata. Waktu krungu kabar bejak tingkah laku nira. Bapak Haji Wawan, Bapak Haji Wawan di arah panian arah menerawangi kita. Tak Bapak Haji Wawan di arah bela di kita. Tak Bapak Haji Wawan tegelan ya Bapak Haji Wawan. Rasa kering kaya remu ni jero dada. Waktu krungu ngaku iya ninga depan mata. Oh ada dia free sikat bisa kaya honor. Sekian sirawis tega lebih baik berpisah. Kesungguh wis ora suka. Dakom, dakom. Senok da, gage lobonga. Siran dakom. Aja ini katon kan. Cerita. Pokoknya katon lah. Besok tua. Terserah. Terus. Kakan sing ora kuasa.
dosa siksa. Siapa sih nanggung? Sing nanggung siapa? Ya sing jalanake sing lakoni. Kula pengen takoni sampean. Iya, sok. Sampean jadi sahabatnya kula. Ya. Lamun mau ngadon mukona, enake diapakaken, Mas? Lamun kita sebagai kadine, wong ngadon sing kaya ngono ditinggalaken, Kang. Terus digawani nek telat, Bang. Terus diwudahi, terus ditaleni niwitan, disiramkan baju capek, Kang. Disemuti, dilari, tapi kula yakin wong rawa gatel laka di ngomong atur koron mikirnya baraka, Kang. Iya iya diambu di kono, Mas. Rasa kering kaya kari banyu mata waktu sirang aku iya di depan mata. Mas, mas lagi sedih, batur lagi sedih, masa sampai aku konon jogetnya bari sedih, Mas. Rasa kenapa kudu terjadi? Kenapa pengene ngomong sayang mimi kaji cari ini matur kesuhun? Apa salah lan apa dosa kakang mimi kaji cari ini? Kon munggah gak? Siratega mimi kaji cari ini. Mimi kaji cari ini. Cakotak masih ke mimi kaji. Mimi kaji cari ini. Mimi kaji cari ini. Hehehehe. Cuatos. Mimi kaji cari ini. Mimi kaji cari ini. Mimi kaji cari ini bos hijab. Hehehehe. Mimi kaji cari ini bos hijab. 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 Wis. Rasa remuk kaya hancur ni jerot dada. Kenapa kudu terjadi? Padahal pengene ngomong sayang Mbak Ayu. Salah apa Mimi sapa Jimmy? Lan apa dosa nekata? Mama era apa selingkuh karo wong liya? Mamera apa matur kesuhun sangat. Awas sikil, awas sikil. Mamera apa sing akeh rezekine. Mamera apa panjang umur. Amin. Mamera apa ya. Waras badane. Hei bapaknya Agis, wongkon mene bapaknya Agis. Bapak Emosa. Pak Agus komandan matur kesuhun. Kang Banjur Jai. Kang Nur. Pak Haji Jaja, Ibu Haja cari ini wong sing paling eman. Minaka majikannya pula dewe. That's right. Mimi kaji cari ini sing ayu nih laka-laka. Laka-laka wongkannya malaka-laka. Wis, pokoknya
lebih baik berpisah. Yen wis ora suka, jadi mimik kaji sarini gage ngomong. Aja kawe cerita besok tua. Terserah kulasi ora puasa pak haji waman maturku suwun sangat. Duruk silat tega selingkuh karo wong liya. Tahu kecok selingkuh karo wong liyan salah, karo wong dewek salah. Apa bener karo tangane dewek? Duduk masalah mengkonon mas. Kari wong cintaiku mau ka mas. Iya, cintaiku iya. Kanggo si ati mas. Oh. Ati gede bari ati cilik. Baka ati gede masih bisa dibohongi. Tapi baka ati cilik beli bisa dibohongi mas.